yang sukses niki mboten perkara pinter tok. Pinter niku termasuk faktor supaya orang sukses. Tapi pinter tok niku enggak jamin. Sing luwih menjamin niku akhlak. Teng wong tua sae, teng dulur sae, teng kanca-kanca nggih sae, teng lingkungan masyarakat sae, manggen temeriki sae. Guru niki benar-benar terkesan kali lari. Bermodal enggak punya cacat moral di mana-mana. Mungkin piyambake misalnya tamat Barawijaya, lamar niki gampang. Misalnya berisuk niki dadi lembaga gede, amin. Teman. Lari niki SMU, mantun neten IKIP jurusan IPA. Tamat IKIP IPA pengen pulang, daftar mriki. Lah kan kula sik kelingan. Ngopo? Anu mbah iki kula pengen daftar. Wis wis gak usah lamaran, langsung pulang wae. Apa kok kula respect, kula tertarik, seneng. Oleh kula kelingin biyen secara mondok, pas mondok akhlaki sae. Boten gadah cacat moral. Teng masyarakat kula dipercaya. Khotbah diterima. Ceramah teng tahlilan diterima. Krono teng lingkungan gak punya cacat moral. Lamar teng budi-budi kang. Upamane ngoten iki ganteng ayu. Waduh. Golek maratua gampang. Nih. Orang mudah menerima karena si anak itu enggak punya cacat moral akhlaknya saya. Nah, coba nyun sewu muko-muko mboten. Lare niki pas mondok teng mriki teng mburi nyolongan duwe cacat moral utawa tukang gendaan kandhane ngelir. Bolak-balik ditangkep ya keamanan dicukur peta-peta. Iku maneh. Tau mulan ngarep iku maneh. Jadi kesannya di lingkungan teman-teman guru niku mboten sae kesan. Besok lamun tamat Brawijaya IKIP pinter sarjana nilai ini saya melamar mriki kepala sekolah Pak Islah kelingan kurang ajar iki sing nyolongan biyen durung lamar wis dicorek lah makane ngoten dadi kepengin sukses niki tibake akhlak niku penting supaya orang mudah menerima. Nah guru kepala sekolah sing kadung loro ati tenan oleh bocah niki nakal temenan. Niku mboten namung ditolak teng mriki. Niku piyambake ngeser teng kepala-kepala sekolah samaleng. Kapan-kapan ana bocah niki jeneng ngelamar gunamu, aja dikirim. Iku maling iku. Membunuh masa depannya sendiri toh. Dadi dijuwuk tenan. Kali sinten mawon ngucape sae sing legakne ati aja nglara-larani. Prilakune nggih sae. Dijoko sak kuat-kuate. Nah, kami sadar betul lari teng mriki niku tasih alit. Andai satu kali dua kali pernah nakal, itu memang proses menuju akhlaknya menjadi baik. Kami Marzuki mewakili semua. Barangkali lari-lari niki pernah rotok nakal sak itu ngalani. Nawa itu bismillah tawakkal Allah la haula wal quwwata illa billah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lari-lari sampun kita ngapura sedaya. Teriring doa di sini di mana-mana, muka-muka selamat, tetap iman, ison joko amal ibadah, istiqomah, barokah, lahir batin.